wonten timbalan. Wis lakon dadi perang antaraning Panjenenganing Sun karo prajurit negara Ndrawati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndrawati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bacutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu Raden Setyaki niku arepa dedeg piadeke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur. Niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa entene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan iku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki, kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma, merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan, luwung mati ana ing negara Ndrawati, ikhlaske nyawaku. Piye Lung, wis nengke wae kok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awake dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi, dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kandha aja duntang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku Sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen, kuwi. Wah. Ana ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arepa kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula ora sok nyekeli nggon sirah. Lung, Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta? Percaya karo aku? Apa iya domongi kok maido senengane. Lho, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir, nyatane tak cokot mati.
nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora? Lho, wani wae. Manut. Nderek. Nek mati, Manut. pecah sirahmu. Nderek. Nek urip, Manut. tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane glithak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totoan. Lho, malah nantang aku. Nek mati, Manut. nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip Manut. tak betot. Iya. Dadi wis meng karo tumbuk bejane mbilung. Nek Sentyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Sentyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Lah nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo, Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo, Lung? Noleh ya. Oh, lho. Ngopo, Gop? Mang noleh. Lho. Setyaki iso urip ana dewa welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolena Brapting Lalis. Mas, Ngopo? ngelunasi iku lho. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tua kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja, Lung. Kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara. Lara apa? Kene to. Kowe. Lho kok nang kene? Sisan baik. Setyaki gugu karepe dhewe isih ana dewa welas. Oh, bapamu. Ayo ketapno para wadyabalamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga tayoni Prabu Wirambana Dewa. Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Om Setyaki wonten timbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing kang ketok kerai banteng karo macan. Ning jebul tinimune wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Kok mundur? Koko Prabu.
sampun ngantos paring duka dhateng Nyang Rayi. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambanadewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang rayipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun gertakke ndang kapracun ndang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambanadewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambanadewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun daksya kalih Prabu Wirambanadewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paprangan pundi Baladewa, endi Baladewa ngaten aturipun Wirambanadewa. Iblis lanat. Panos wae jajaran sukertane bawana nantang karo nata mantura Prabu Baladewa jelek nyawang klerik jagate semeng rembulan balat. Wirambanadewa yo nantang ana nata mantura balat. Ora tatanan kowe jelek nyawang garing Jakarta semeng rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendhak sikara karo Wirambanadewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh? Ing atase aku dayuh didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngono dadamu. Yen pancen kowe ora wani minggat saka negara Indrawati, ora usah ngame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dublak tunggak. Boko wae. Wah! Ayo, Matno Sastra Jendramu, wateng Naji Jagajaya. Sarta karo tekan ibune ayo. Kurang gawan bedakya, kurang bolong. Kene ampian konco, rebutan kendaraan mati. Ora rakon mati tri blodot piacat. Mati bareng Baladewa. Jaluk mondar karo piye kowe? Mati aku mungsuh Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati. Wah edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ora dinainggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi raiku dijotosi raiku. Mati aku kok. Aku slametno kok. Niki pun kula slametke. Tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pun to. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa. Aduh. Mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngono piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh, edan. Ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh, aduh. Sareh. Aduh. Bilong piye bilong? Duka ora ngurusi bilung sing babaku kula nyelametke sampeyan. Aduh, aduh. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyup, Gak. Lah kae bilung. Kae. Kowe nek ana tandha men melu rene. Nggih.
Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Oh, dan nang kene. Lamit-lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jelek nyawan gelaring jagat. Brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Darawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajae ndelik lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestaken dawuh. Ora nyuwara lho wong. Anteng lho. Konangan kondangan. Sopo? Setyaki. Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki, mboten. Edan marus maning jajaran. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ha iya. Romansaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadakakon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalas kemawon mlajar. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta Yai Prabu, Koko Prabu wonten timbalan. Piye? Apa adhiku lara ireng Bratajaya iki sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana? Kula sampun ndangu kampun para Sembadra.
malah piyambakipun ugi nayugyani menawi dados pangandikanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Halah yen pancen kaya mengkono mbok menawa wis gambuh mbok menawa wis pancen pinesti antaraning Turasing Mandura pun Kakang Yai Prabu apa dene Ura Sembadra dina samengko mapan ing Astana Gadamadana. Kakang Prabu yen pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Prabu Mandura aku mung kariman aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura. Sembadra wonten timbalanmu apa ana jroning Astana Gadamadana samengko siadi kelawan pun Kakang apa dene Yayi Prabu Kresna nglakoni tapa brata nglakoni prihatin. Iya Kakang Prabu supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu purba sejati. Mbuh sapa ingkang nampa beja entuk wahyu ratu kuwi mengko bakal nurunake wijining ratu ning Nusa Jawa. Syukur bage sira Yayi lara ireng ing kedunungan wujuding baboning Nalendra kang mangkono putra-putramu besok ingkang bakal kuwat nglintir sejarahing Nalendra ning Nusa Jawa. Yen pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakone prapta ning Astana Gadamadana. Koko Prabu leres aturipun Wara Sembadra benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana. Kresna ayo bareng kelawan pun Kakang monggo ayo Sembadra. Ayo Kakang aku mung kari nderek kersaning Kakang sak karone. Inggih monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati sewawiji kula dherekaken. Dadosaken kagiat raosing manah kula menika mboten pangling kados anak Prabu Ndarawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nun inggih kula nuwun sewu Bapa Penemban ndadosaken kejut raosing manahipun Bapa Penemban Kapi Jembawan ingkang putring Ndarawati ingkang kepareng sowan Ngabyantara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kula tampi dawah sami-sami Bapa Kapi Jembawan ingkang putring Mandura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Tiyang Agung kula tampi dawah sami-sami janur gunung kadingaren teka rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nun sewu Bapa Penemban sowan kula mboten taliwara ingkang saderengipun tumunten daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamadana. Estunipun namung netepi dhateng dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi magepokan kaliyan kawontenan Astana Gadamadana ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhaking kanugrahan ingkang winastan wahyu purba sejati. Mila ingkang saking menika tumunten kula kaliyan Koko Prabu Mandura sowan ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwun dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih sakmangke keparenga ingkang putra manjing teng Astana Gadamadana. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng ketrimaning gesangipun ingkang putra ing Ndarawati sageta ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun wahyu purba sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan. Miat langening kalangkuan aglar pandhan moncar tinon lir kekunang surem sorotetan padang kasoran bajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ing anak Prabu Ndarawati gandeng Astana Gadamadana menika papan pesaranipun darah Mandura ingkang sumare menika Nalendra ingkang lenggah wonten negari Mandura. Mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepunden menika Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Ndarawati. Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun. Namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan wonten suka lilaning penggalih sakmangke ngemot-emot dhateng aturipun ingkang putring Mandura. Kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa? Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya Nalendra menapa dene Brahmana
ingkang badhe mlebet wonten Astana Gadamadana. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kaliyan turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sak mangke namung badhe ngeridu anggen kula lan Kadang Kyai Prabu Kresna Anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Menapa sampun dados dawuhipun Sinuwun Mandura badhe kula estakaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamadana sinuwun kekalihipun. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung mboten pangling kados Kyai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petruk. Jembawan Ki Lurah Bagong. Munyuk tuwa. Wis. Gong kuwi karo kapi Jembawan kae iki pendhita. Nek ra munyuk, ha iya. Nek munyuk tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kyai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana? Nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Nggone kepengin nyuwun palilah kalawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan kula nyuwun pangapunten Kyai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Jembawan tadah wadana. Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Ndarawati miwah anak Prabu Mandura. Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng. Paring dawuh kaliyan ing abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning Dewa mapan ing Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikipun Sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi wonten sambung darah kaliyan turas Mandura mboten kenging mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah terus ndaraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi mboten wonten sambung darah kaliyan tiyang Mandura mboten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki kethek tuwek ora ngerti. Kowe iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajanipun Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyuk. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Saka ngendi? Ceceki untune wae, Pak. Aja kok kowe iki radonge kok senengane melarang-larang sampe nake dhewe. Kuwi rayine Sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa ki wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara Lara Ireng. Iki eneng turas Mandura, iki eneng getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora getih Mandura? Iya. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten bubuti wulumu modar. Inggih, nyuwun pangapunten. Den, mlebu wonten astana kula sing tanggung jawab Jembawan iki.
nalika den mrayitna semuriris eka balik titiyane Gandayani. Kakang Semar, eneng apa teka kowe nyandhet lakuning Permadi? Mangke riyin. Astana Gadamadana niku papan sing ora lumrah, papan sing gawat. Iya. Monggo kula ngerti sampeyan niku ajeng mlebu ning Astana Gadamadana jumbuh kalian sing mangdhawuhke wau entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh wahyu purba sejati rak ngoten to? Iya. Mengkeh teng jero ning Astana Gadamadana menika wonten wujude Sela Gilang. Wujud Sela Gilang nggih. Niku papan pelengganing Sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika mejang kaliyan ingkang rayi Raden Barata nalika dipun dawuhi supados gumanti keprabon wonten ing Ayodya. Iya. Sampeyan mangjajal lenggah wonten ing Sela Gilang niku. Nek sampeyan kuat lenggah teng Sela Gilang niku teges sampeyan sing kuat kedunungan wahyuning ratu. Mengkono Kakang nggih, ning kula njaluk sampeyan mang sifat panglemunan. Tegese aja nganti iso disawang nganggo netra lumrah. Mangilangi wujud sampeyan, watak panglemunan. Mengkono. Pun sampeyan mang lenggah ndisiki Nalendra Ndarawati kaliyan Nalendra Mandura kalih Dewi Bratajaya mang disiki. Sampeyan mang lenggah teng watu niku ning kanthi panglemunan lho kula weling. Iya, Kakang Semar ngesta kenggal. Kanjeng langit kelap-lapaton lergin sanging riseng mawe gandrung ing Koko Prabu nggih sakataing masaryan menika asranipun para pundhen sedaya. Yo aku ngerti Koko Prabu pirsa menapa aku kok tok ajak iki wujuding watu iki apa Kresna? Koko Prabu nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalendra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semanten. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja Manjing Wana inggih menika negari Ayodya. Terus monggo dawing Jawata ingkang sampun kula tampi sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika inggih menika ingkang badhe pikantuk wahyu cahyaning ret peranganing purba sejati inggih menika wahyu ratu. Lho sapa sing kuat lungguh watu kuwi bakal entuk wahyu ratu kasinggihan mekaten apa pun kangge diparingake jajal kula sumanggaken wah ayo jajale. Mangkah Sang Baladewa nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang kilaranipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya parandiring sak mangke datan prayitna bilih mriku sampun lenggah Sang Permadi ya panengah Pandhawa dupi Sang Baladewa arsa lenggah telenging Sela Gilang den jongkongake dening Sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing Mandura wau.
jagat Dewa Bathara weh la ora nyono. Ing atase wujuding watu wae kok kekuwatane ngedapi-dapi. Marang pun Kakang arep lungguh ning watu gilang mau, kaya ana tangan ingkang duwa lan pun Kakang wekasan pun Kakang tiba kalenggak. Kresna, wis aku trima. Mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu. Ora apa-apa. Ning tak jaluk peranganing pun Kakang apa dene Siadi apa dene Loro Ireng ing kedurungan wahyu ning ratu. Coba Siadi njajal. Kok Prabu? Nggih. Pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese kula menawi mboten njajal ki mawon dos pundi? Lho aja dijajal sik. Iya. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah, terus sampun kula mboten kemawon. Lho, Siadi mengko ora entuk wahyu ratu, mboten pikantuk wahyu ratu mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun njajal, tentu kula dawah. Kok Siadi iso mestheke? Sampun to, kula ngertos. Sebabe apa? Panjenengan mboten prisa inggih mboten sanyuwun prisa. Kula ngertos. Lah terus Sembadra, napa Kakang? Coba kowe lungguh sela gilang kae. Mbok menawa Siadi pinesti entuk kanugrahan baboning Nalendra, ora entuk wahyu ning ratu, ning watune entuk baboning ratu wis padha wae Sembadra. Nyuwun pangestu ya Kakang. Ya. Sembadra kuat lungguh watu kilang. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen trimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadan pun Kakang kuwi dadi Nalendra nanging uripku ora patek ketrima karo panguwasaning dewa. Ning nyatane Sembadra, adhiku wadon iso lungguh ning sela gilang. Wah, cetha yen to Sembadra bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Koko Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gaya wahyu kok kaya tawa obat. Obat dengkul mlocot ora. Ratu kok padake tawa obat. Mboten sah bengok-bengok. Sembadra. Apa Kakang? Piye rasane? Aku gumun ana ratu ana watu kok empuk. Lho. Piye kuwi? Ana watu empuk piye? Nyatanipun ingin dipun raosaken Sembadra kados mekaten kok empuk watune. Empuk Kakang. Ora atos kaya watu-watu lumrahe. Malah iki kok kaya ana daya. Mbuh aku ora weruh nggonku lungguh ning watu kok kaya kenceng banget. Kaya ana sing nyikep. Tur aku marahi kepenak nggonku mapan ning kene. Wah, lah edan pancen wong wadon ketrima tenan Sembadra iki, ketrima tenan Sembadra iki Koko Prabu. Menika wonten pasarian kok bengak-bengok. Iya. Sampun to, Kendel. Sembadra ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan melu bungah. Sembadra iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Iya. Ora usah bengok-bengok. Iya. Nek mayite do tangi piye? Oh, aja. Aku wedi. Lah iki sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasarian kok sak penake dhewe ora. Wis mapan Sembadra. Wis Kakang, wis kepenak nggonku mancing. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Koko Prabu nggih. Wahyu sampun mandhap. Lho, wahyu wis mudhun sampun Koko Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning rat piye?
Wahyu Patih tegesipun turun kula benjang boten dados Nalindra nanging turun ing Nata Ndarawati benjang ingkang nyambung sejarahipun Patih wonten ing Nusa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaaken Sembadra pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur Kresna syukur. Baboning ratu Wahyu Patih. Lah tegese aku entuk wahyu ning ratu. Mboten Koko Prabu lho. Lah aku entuk apa? Koko Prabu pikantuk yuwananing rat. Tegese wahyu wadat. Aku entuk wahyu wadat. Inggih kasinggihan mekaten. Panjenengan mboten kenging sesenggolan malih kalian wanita kejawi namung Kakang Mbok Erawati. Waduh. Kacau ini. Wah. Mbong aku wis ninggake loro. Tetep mboten kenging namung Kakang Mbok Ayu Erawati. Lah terus aku tak takon, wahyu ning ratu nendi? Wahyu ning ratu nendi? Koko Prabu kalian kula nilar papan mriki sawetawis. Ngopo? Monggo to. Yo. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung sejati kang pranyata sang Dyayu lara ireng pinangku dening sang Permadi anggenipun mawi aji panglemunan mila datenama kalamun boten kasat mripat dangu sang saning dangu kaprawasa ing nafsu wekasan wudar kang aji panglemunan saya dangu saya ketawis gemermeng sang Permadi angrurum sang Dyayu lara ireng jejimating tilam sari sawang purnama cahyamu warna kamandyan liringmu pandam kamarutan sumbaga anuju prama dedeg mandra rangkung Kakang Mbok apa ora krasa yen to tak kangeni pirang-pirang dina iki dina samengko wis kelakon penjangkaku kelawan ketemu karo Kakang Mbok. Kakang neng demit Kakang